Hagae ingkang sepisan pangajak bangun padaleman suci. Sugeng siang wekdal menika kawula badhe miwiti maca kitab Hagae. Hagae ingkang sepisan pangajak bangun padaleman suci. Ing taun kang kapindho kawula bali malih ing taun kang kapindhone jamane Sang Prabu Darius ing sasi kang kaping 6 tanggal sepisan ana pangandikane Pangeran Yuwah lumantar Nabi Hagae kang dawuhake marang Sang Zerubabel bin Shealtiel bupati ing Yehuda lan marang Imam Agung Musa bin Musadak surasane panantikane Sang Yuwah gustine sawal dumadi mangkene bangsa iku padha ngucap saiki durung mangsane bangun padalemane Pangeran Yuwah nuli ana panantikane Pangeran Yuwah lumantar Nabi Hagae mangkene apa iya wis tekan titi mangsane sira padha manggon ana ing omahira dhewe kang linapis yok apik mongko padaleman iki tetep dadi jebugan. Mulane mangkene pangandikane Sang Yuwah gustine sarwa dumadi rasakno kaanane sira iku nyebar akeh nanging sathithik oleh-olehane kang sira gawa muni sira mangan nanging ora nganti wareg anggonira ngombe ora nganti marem anggonira nyandang ora nganti atep awakira apa dene wong kang gugur sawise nyambut gawe anggone nyimpen buruhane ana ing kantong kang bolong pangandikane Pangeran Yuwah gustine sarwa dumadi mangkene rasakno kaanamira padha munggah ing gunung buku o kayu padaleman iki kabanguna temah bakal dadekake keparenging penggal ingsun sarta ingsun bakal nganti ngalake kaluhuran ingsun ana ing kono mangkon pangandikane Sang Yuwah. Siro padha ngarep-arep akeh nanging oleh-olehane mung sathithik lan bareng siro lebokake ing omahira banjur sun sebul sebab apa mangkono pangandikane Sang Yuwah gustine sarwa dumadi jalaran padaleman ingsun isih tetep dadi jugugan mongko siro padha ribut ngopeni omahira dhewe mulane langit mandhep anggone nurunake pun sarta bumi yo ngendhep pametune karo dene ingsun datengake mangsa ketiga ngerak ana ing bumi ana ing gunung-gunung sarta kang tumanduk marang gandum lan anggur tuwin marang lengo lan marang pametune bumi marang manungsa lan kewan apa dene marang sakae oleh-olehane panyambut gawe Sang Zerubabel bin Shealtiel karo Imam Agung Musa bin Musadak sarta saka karene umat kabeh banjur padha ngestokake dawuh Pangeran Yuwah Gusti Allah lan pangandikane Nabi Hagae kaya anggone kadhawuhan dening Sang Yuwah Gusti Allah bangsa mau banjur wedi marang Pangeran Yuwah ing kono Nabi Hagae putusane Pangeran Yuwah nuli nglairake pangandika miturut dawuh diwilingi Sang Yuwah marang bangsa mau surasane pangandikane Sang Yuwah ingsun nganti marang sira karo dene Pangeran Yuwah nyegah semangate Sang Zerubabel bin Shealtiel bupati ing Yehuda lan Imam Agung Musa bin Musadak sarta semangate saka karene umat tumuli kabeh padha teka lan tumandang ing gawe kang rupa dalemane Sang Yuwah gustine sarwa dumadi gusti yang lain ing sasi 6 tanggal 24 kawula lajengaken maca Hagae kalih kaendahane padaleman suci kang anyar ing taun kang kaping pindhone jamane Sang Prabu Darius ing sasi kaping 7
tanggal ping selikur ana pangandikane Pangeran Luang Lumantar Nabi Agai mangkene sira ndawono marang Zerubabel bin Shealtiel bupati ing Yehuda karo Imam Agung Yusak bin Yosadak sarta marang para wong kekarane umat mangkene sapa panunggalanira kang isih menangi nalika padhaleman iki kagungan kamulyan lan kepriye katone marang sira saiki ra kudu apa-apa ing sapanggelengira dewane saiki sira disamposa atinira e Zerubabel mangkono pangandikane sang Yehowa e Imam Agung Yusak bin Yosadak disamposa atinira e sakae para wong isine negara dipodo samposa atinira mangkono pangandikane sang Yehowa padha tumandanga marga ingsun nganti marang sira mangkono pangandikane sang Yehowa gustine sarwa dumadi ingsun netepi prasetya kaya kang wis sun janjenake marang sira nalika sira metu saka ing tanah Mesir lan roh ingsun tetep ana ing tengah sira sira jodi sebab pangandikane Pangeran Yehowa gustine sarwa dumadi mangkene ora antara lawas ingsun bakal ngoregake langit lan bumi segara lan daratan karo maneh sakai bangsa bakal padha sun ngoregake satemah sakai raja danane bakal digawa mrene sarta padhaleman ibu bakal sun kebati ing kamulyan mangkono pangandikane sang Yehowa gustine sarwa dumadi sarupane selaka iku kagungan ingsun lan sarupane emas iku ya kagungan ingsun mangkono pangandikane Pangeran Yehowa gustine sarwa dumadi mangkene kaendahane pak daleman iki kang besok bakal mulih kaendahane kang isih mangkono pangandikane sang Yehowa gustine sarwa dumadi mangkono ing panggonan iki ingsun bakal paring tentrem rahayu mangkono pangandikane Pangeran Yehowa gustine sarwa dumadi pambanguning padhaleman suci isruk marga wong kang najis padha melu bangun nalika tanggal kaping 24 sasi kang kasrama ing taun kapindhone jamane sang Prabu Darius ana pangandikane sang Yehowa gustine sarwa dumadi lumantar Nabi Hagai surasane pangandikane sang Yehowa gustine sarwa dumadi mangkene njalukake ulang marang para imam saupama ana wong kang gawa daging suci ana ing aja ing jubahe apa aja ing jubah mau pok roti utawa olah-olahan anggur utawa lemo lan sadinga apa kang kena dipangan apa kang kabupa iku ya dadi suci pangsulane para imam boten pangandikan Nabi Hagai maneh wong kang najis margo dening jising saupama kabupa kabeh iku mau kang kabupa apa ya dadi najis pangsulane para imam inggih dados najis ing kono pangandikane Nabi Hagai mangkono uga tumrap umat iki lan tumrap bangsa iki ana ing ngarsane ingsun mangkono pangandikane Pangeran Yehowa lan sakae pagaweane ing tangane sarta apa kang padha disaosake ana ing kono iku najis pambangune padhaleman suci nekanake berkah mulane saiki sira padha ngatekna wiwit ing dina iki lan saterusé sadurunge wong masang watu siji-siji kanggo mbangun padhalemane sang Yehowa kepriye kaananira nalika ana wong ngeneki tumpukan gandum kang kae kudune 20 taker mengko katemu mung ana 10 utawa nalika ngeneki pamimpitan anggur arep nyuduk 50 taker mengko mung oleh 20 ingsun wis mbebak marang sira kalawan omo gosong lan omo lodo sarta kalawan udan kerikil sakae gegaweane tangan ira ewa semono sira padha ora mratobat marang ingsun ampun pangandikane Pangeran Yehowa padha ngatekna wiwit dina iki lan saterusé wiwit sasi kasongo tanggale ping 24 wiwit dinane padhalemane Yehowa kapasangan pondamen padha ngatekna apa iku mung isih ana wingi
janji marang Sang Serubabel. Beneri ing sasi iku tanggal kaping 24 ana pangandikaning Pangeran Dewa marang Hadai kang kaping pindhone surasane. Sira dawuhana marang Serubabel bupati ing Yehuda mangkene. Lah ingsun bakal ngorekake langit lan bumi sarta bakal ngrubuhake dampare para ratu lan nirnakake panguasane karajane para bangsa sarta ngrusak sakai kreta dalem kang padha nunggani jaran lan kang nunggani bakal padha ambruk mati marga saka pedange ancane. Pangandikan Sang Buah ini sarwa dinasti mangkene ing dina iku E Serubabel bin Shealtiel abdi Yesus mangkono panantikane Sang Buah. Sira bakal sun mundut sun damel kaya upamane ali-ali cap sebab sira kang sun pilih mangkono panantikane Pangeran Buah Gustine sarwa dinasti. Mekaten kawula sampun rampungaken maca kitab Hagai. Di menika saking Hagai sepisan dumugi Hagai kalih. Lan salajengipun kawula badhe maca kitab salajengipun inggih menika kitab Zakaria wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.